Lamat muskaton tejane monggo jengrini Purna putu pang keluarga saking Baragung Kadang Pisan kalajaken putu keluarga saking Ika Mugati kepareng Purwakani Bopo Lurah Sepuh Kaliboto Bopo Sri Sunaryo sekalian tumuli sekali Bopo Sajiku saking para keluarga Suamong Rawuh Bopo Marotom Mariman sedaya dipun kasumangaken monggo suara kok leh renyah. Lah iya, mula bar mangan kerupuk kok Mas. Saben-saben piyai angger ngejob mesti Mbak Rini. Amin nggih. Pangestune ya Mas. Lah iya. Pak Bayan. Ayo, ane seprono-seprene urung gelem kromo. Urung asik golek duit ae. Urung enek sing cocok Mas. Urung enek sing cocok. Nek sampean engko ketemu wong sing cocok coba tolong petukno karo aku. Iya, engko tak cocok-cocokne.
urung enek ya. Sing genake jek ngeman-ngeman golek duit. Ora, Mas. Lah iya. Sing Sing ngegong. ngegong. Endi? Sopo? Sopo? Masih sendiri? Oh. Sing ngegong masih sendiri? Masih. Ayah. Terus aku ditokne karo sing ngegong sampean lilo ra, Mas? Lah nek judul yo ora dadi ngopo. Judul ki rahasia ilahi kok ya. Iya betul, Mas, betul. Lah iya. Wong ngerti sok. Oh, Tukang ngegong dadi juragan gong yo ora ngerti lho. iya gak ngerti, Mas, Lah iya. kandhane kok. Saiki ngegong, sesuk dadi juragan gong. Lah, Ya ora mesti ya. Jalmu tan kena kinira. Lah iya. Eh? Lah piye? Dik. Lho, kualat wong tuwek kok tiga rapi jare. Oh, Dosa, Mas. wis tuwa to bae. Wong jare mau jek enom. Aku ya ora patek emat. Lah jare duweh jek enom ngono iki. Lah iya duweh iki hapus-hapus iki. Yen besangot wimbuh patut nyata janika berarti aduh beban sane kalingan dadak salambar nimas kaya mas kancatan rasa sengsem ning atiku. Iya. Sing genah, sing penaki, sing ngendang, Mas. Sing ngendang. Heeh. Sing ngendang iki jan mirasa banget. Wirasa. Dirasake ki trecep-trecep ning jero ati. Jan, heeh. Lah iya. Ane ngejob masar ki yo gampang-gampang angel. Gampang-gampang angel. Dasare ngono kan yo wis PNS, Ya dicekel angel, Mas. dicekel angel. Kandhane ya. Nek didemok gampang. Oh, iki jek halus. Walah, Mas. Jebule sing ngendangi tukang jebolne kendang. Wow. Iki Lah jare iya. pas halus. Aku ning ya ora tau ngerti kasare kaya apa, Mas. Dasare kuwi piyayi alusan. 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 toh? Ketok alusan. Dasare sing rebab kuwi kan rada sentimen karo sing ngendang. Kandhane wis ngguri ki sentimen. Oh, kandhane kok. cemburu gak Ah, saja. iya toh. Pacane sarwa asri jero batin bangsa kuwar eman-eman waslo bayang kamu nimas parang ning ditinggal Pak Lurah aku duet karo sampean. Ayo, ini. Nggih wilujeng lelenggan nggih Bapak Ibu sedayanipun. Nggih. Semisal Kang Mas ngatur- Mbak Yu. Pangarap Nggih. pangomjong saking Latar Munggur.
Derek mangayu bagyo anggenipun kagungan hajat Pak Mariman mugi tansah manggi rahayu wiwitan ngantos pungkasan. Selamat berbahagia buat mempelai berdua. Bahagia dunia akhirat. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake aten was ngomandang mayae sembayang tapi wajib dewe pangeran salat dadi cakeke agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngadoke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama ngelingono ning dunya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kebareng besok munggah swarga. la ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake aten was ngomandang mayae sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngadoke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama ngelingono nang donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kebareng besok munggah swarga. omah wis ora krasan
keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mider anggon kunggoleki ora krasa esuk awan nganti bengi maneman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang menclok ning abang kekencangan tak rindik saka ati abang sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan elok kae tak sawang mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise bunga yen kelakon melu jodone ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendang atiku sansaya datra tak sranani sanepikat pulut ing gendong lagu pedang kuning di semisal Pak Bayan Supri Putro Bener Bayan Supri Naryo Laras Mahkota Kansa Masuk esuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing sayang mubeng-mubeng mider anggon kunggoleki ora krasa esuk awan nganti bengi maneman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang menclok ning abang kekencaran tak rindik saka ati angan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan kae tak sawang kok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise bunga yen kakon dadi bojone ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang ngandutut ati kepranan ora mandang atiku sansaya datra tak sranane senebi
sinambi rawi sikoto daran monggo Karang Taruna semisal katur panjenengan sedaya. Kurang apa aku iki dadi wong priya, kurang apa aku iki nggone tresna, ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ora bisa ditambani. Ora bisa dikedepi. Apa iso yai? Yen to weruh sliramu nyanding dheweke, handom tresno ngombar nafsune asmara. Lali aku yen to nyanding wis milya tresno aku apa dheweke, wis milya dadi bojoku apa bojone, bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa ndongko. Wis milya sayang aku apa dheweke, Wis milya dadi bojoku apa bojone, bola bali suwun mugi Gusti enggal eling marang kula warga tansah nyanding ayem tentrem mangajab rina lan wengi bola bali kok aja larane hati. Semisal Karang Taruna sedanipun. Iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani. Ana apa yai? Ora bisa dikedepi. Apa iya? Karo rene kok andom tresno umbar nafsune asmara, lali aku yen to nyanding wanita liya, wis milya milih aku apa dheweke, wis
bojone bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ora bisa njaga bojomu wae bola bali mung gawe gelaning rasa tresno sliramu ora bisa njaga sesuwun mugi Gusti enggal eling marang kula warga tansah ayam tentrem tangan seprino lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati pangeran Leo Gedruk badhe nyanyi kasumanggaken enten mboten Jen liyan denggu sembilan keluarga geng karang narawang padukan ngerombo kali botong sosdaya mengrawuh ikan nasi kemarin sinawun minat lega adile wong adekku alikane sepisan kandamu wong ayu dadi laku godho ati rinten siang dalu mundang rasa sing kamu ngoyai segara datan bisa ngulurke atiku ya suwing di tanah to jambi kadya ati sawiji nadyan apa tak lakoni wae sing ngendang sapa ta iki Diki lagi keperanan atine ngadek bengi. Agek pripun? Gek kepranan. Lagi keperanan atine. Oh lah jebulane to. Mula kat mau kok polah wae. Sabda pandita rata dan karo laras kagian langsung lumangkar anu samuri media saiki telewon bopo marono marima wonten ladan ngrombo kali botong iya dadile wong ateku nalikane
pisan ketemu wong ayu dadi laku godho ati rinten siang dalu Dadya ati sawiji anadyan apa tak lakoni wae sabda pandhita ratu mring sliramu dadya ing sisengku Bablake lali janjine Gusti milangi tresnaku bakal ginomo ati ya belose yo ngendi nggonku goleki pote kepengin ketemu nadyan ado taparani mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinandal hatiku lonto metes nalasi bibiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe ati aku ora bakal gondeli kaya ngene Iya. lakonku yen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase ali janjine dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak
kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge ana ngrombok aku nunggu kowe janjine kandhane alasane angkake sapa wong sing ora gelo kadung dandan liya ora teko Liya katut wong. Ora teko, lha ora dijemput tak. Melok apa? Jemput Mas Awal. Jan-jane kowe ning endi? Gelagatmu. Gelagatmu. Saja nyubriyani. Hatiku suci. Perahu layar diajeng Rini. Ayo. Spesial keluarga kang bawa Lamidi. Perahu layar. Ibu Mariati. Bapak Lamidi, Ibu Mariati. Wilujeng midhangetaken. Sopo? Pelok kok Mas. Gak iso. Bos, sini bos. Bos. Ayo Mas, kijing mireng. Bil balong si
ana masole oleh yen gak roti aku ya emoh aku nganti jelek nek rasing kuwi aku ya emoh alah mas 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 kijing piring ngalor balik kidul saiki awor sesuk ra kumpul
Wis pokoke rini kono nglayani foto wae. Aku duwene karo titik sing dhuwur ya. Ya semanten kepareng badhe beksan sastra beksan kasumanggaken. Esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang-mubang mider anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi Leyang tak sawang menjak ning abang aku dengan tak endek saka katemuan sarwe ngoceh dheweke ngalih bencokan kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seretireng tak sawang tambah manise bunga yen klakon dadi bojone ora bakal atiku kekewang liyan yen si podang si podangan tutut hati kebranan ora ngamnya hatiku sana saya Saya dadang Aryo Laras kagene langsung saya dalem Botuko Marto Mariman wonten Padukan ngerombong Kaliboto sedang guyung mahkota sound system Ansa Multimedia esuk awan neng omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang-mubang minder anggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi Leyang tak sawang menjok ning abang ya aku dengan tak rendek saka kademuan sarwe ngoceh dheweke ngalih elok kae tak sawang mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seretireng tak sawang tambah manise bunga yen kakon dadi jodone ora bakal atiku kekiwang liyan podang si podangan tutut hati kebranan
joget sama Mas. Ayo, joget. Selamat nggih, selamat. Yen sinawa ana netra sapa wonge jalur kelengkung dengkung Sapa wonge? sapa wonge sing Rasa tresna rena wangi nanging aku ra bisa diweni kadang kates dadi jampi setates tresna kanggo tombo ati monggo Pak. Dada, tutup dada, tutup dada. Jane lok Mbak Rini. Tresna iki ora mendem saya suwe saya tambah tresna watan kowe rateng dene senadyan aku wong ora duwe Roset, Rene set. Spesial ngobangi kutha sateruse desa marga aku anggoleki sing tak tresnani kelinci kucul yo Pak Dekarno ke Mas. Pak Dekarno monggo Pak, pinarak ngajeng Pak Karno. Oh, mboten. La jebulane gresek-gresek kadereng nafsu lakasane mentang-menteng rakete akeh aku dhewe kang ngebanteng
Akan suka mari suka saya keluarga Geng Aryo Lara.